Apa iki asmane Dempok Pertapan? Nggih, nyoto-nyoto niki Dempok Pertapan, Duru. Asmane Dempok Pertapan Pandan Arum, Jomo. Dewa Jagat. Sang Hyang Binathara, Dewa Yobathara, gak layak, Jomblo. Kok katon tejo sing manter ana ing Dirgantara, Jomblo. Nggih, pancen nyoto ngoten, Duru. Apa iki pendhita? Nggih, ngene iki pendhitane. Lho. Duh Gusti, kula menika sanes pandhita, Gusti. Kula niki manungsa biasa, mboten ngerti napa-napa. Ngerti kula namung njaluk sepura tok kare sing kuwasa, Gusti. Kula menika mboten ngertos napa-napa. Dewa Jagat. Sang Hyang Binathara, Dewa Yobathara. Longit dong, nggih wong kanca kula jaran. Kanca kakekmu halah mung kanca tunggal sak kotak ora ngono barang. Kon pancet ta jomblo. Lho nggih ancen nggih jaran. Longit jomblo, tandane nek wong longit ya napa ndoro. Ngene ya jomblo ya. Nek ana manungsa sing ora mamirna kelungitanane. Ora ngakoni menawa dheweke longit, sing diakoni ku bodhone, ya iku manungsa longit. Lah dene menawa ana manungsa mamir-mamirna elmune, mamir-mamirna klambine, ya iku manungsa sing ora duwe digdaya apa-apa, jomblo. Aku cocok karo Reyang rumane. Apa? Hei cocok Reyang. Gak ngono maksudmu sing cocok nggih ngoten iku. Nek prasa kula manungsa sing longit iku meneng. Masih ditakon ngeten-ngeten meneng mawon. Api-api bodho. Lah jarene wong tuwek-tuwek biyen jomblo tengerane wong longit iku bodhone dikek ngarep. Pintere dialing-alingi niku tiyang pinter, tiyang ngerti. Iya pancen nyoto bener kowe. Asmamu sapa Resi Begawan? Tuwane nggih Gusti, kula menika pinaringan asma gandrung manis Gusti. Dewa Jagat. Gak layak jomblo. Nadyanto ala ing rupa naming ya ikutin nembung akan kaya dening kenteng sing isi madu ya iki jomblo wongi nggak wong kaca kula kok jadan kon tak sabung biak-biakan walah menengah itu apa ngono aku koncone dewek pengen ada melaku ngegong sing ngegong kakekmu walau wong iso oleh bayaran piro saya pengen ada melak dalangi kau. Iso ewan ngene sang Resi Begawan yang pancen nyoto bener siramu iku swijine pandhita remen petolong sepadha padhane urip dene iki dina aku nyandung bebaya siramu tak jaluki tolong kersa ya sang Resi Begawan. Lho nuwun nggih Gusti, kula niku remen tetulung. Sinten mawon ingkang betaken kula monggo-monggo. Pamten kula menika saged menawon. Yo. Nyuwun tolong napa Gusti? Ngene ya Sang Resi Begawan. Ana negara Ngamarta klebon telik sandi apaya. Saka Dempok Pertapan Awu-awu Langit. Kelaman saka ing negara Gua Barong. Kono bakal goleki para Pandhawa, mongko Pandhawa ora ana. Ora ana manggon ana ing kraton Ngamarta, mbuh aku dhewe ora ngerten. Lah dene iki dina sliramu tak jaluki tolong ya. Usir
anane sing manggon ana ing kraton Batana Kawarsa sing dadi telik sandi apaya iki. Kresa ya siramu. Lho. Nuwone nggih Gusti, kula namung sumanggihan dhateng panjenengan dalem. Nanging tiyang tetulung menika nggih wonten pamrih lho Gusti. Mboten wonten. Tiyang tetulung tanpa pamrih niku mboten wonten. Wonten namung wonten lambe kemawon mboten pamrih, tapi wonten jeroning ati sak klenteng bebasane menika tasih wonten Gusti, pamrih menika wonten. Mergo menika manungsa blaka ngaten menika. Yo. Jilaramu njaluk ganjaran apa? Pun sak kersa panjenengan pun ganjar napa mawon kula purun. Dene menawi kula mboten saged sampun maiben kalian kula nggih Gusti. Yo. Yan kaya mengkono, aku tak mongging dere gantoro. Tutut ana. Dene iki rampung ana ana ing negara Ngamarta. Wah, kaya apa kedadean Ngamarta? Janji kalau Doro kula nalendra ya jomblo antin sak watara aja kok banjur kesusu-susu iku ora becik jomblo sing sabar dene lelakon iki tak tutukne lakonku dhisik ya jomblo mergo aku urip iku mung nglakokno lakune kodrat tapi atiku kudu ndarbeni wirodat iku. Aku mbok ana pandhita kok longet. Ya sayangi, opo sayangi? Ya meneh lho pira ngono lho. Gus tak antem borong remek ngono. Ya apa takon sing gak karu-karuan iki. Wis antin samatoro. Ayo. Sang Resi Begawan Gandrung Manis. Namung manungsa biasa. Lah dening batose gandrung manis. Wong urip iku mung nglakokno lakune kodrat. Nadyan to dikapak-kapakno menawa gorong kodrati. Gorong bisa ketemu alaning lelakon iku.
sanalika Gandrung Manik sendhakep asta suku tunggal. Sendhakep pesarane makna asta tangan suku sekel tunggal kumpul pelak kadadene manungsa ingkang mati mati ngadeg Resi Begawan Gandrung Manik. Sendhakepe Sang Resi Begawan kadadene manungsa ingkang mati mati ngadeg nanging mati sak jroning urip ngempet baban hawa sanga ngeningno cipta cipta dununge kira-kira menahan manah sampun ngantos kongsi kawedal dateng ing satunggaling lesan mandeng dateng ing pucake grana pucak teges ing pucuk grana arane irung dangu sansodana ketingal sakmrica jinumput pamandengi Resi Begawan Gandrung Manik. Sanalika Begawan Gandrung Manik kodrah wonten ing lebeting driya kanan sinareng kodrah wonten ing lebeting driya piyambake nenuwun dhateng Sang Wasesa tunggal apa sing dadi pamuja pamujane Resi Begawan Gandrung Manik. Duh Gusti kita panjenengan dalem paringana wahyu purba jati Gusti sageta ngayomi sekeng para kawula menika kangge nentremaken sekeng kawula supados mboten nyandang gerah mboten nyandang sisah sanalika Gusti yang among tuwuh bebesek kalian dewa ing Suralaya lumantar saking Sang Hyang Girinata sanalika pakulun Sang Hyang Girinata ngotos dateng Sang Hyang Kaneka Putra supadosa ngandhapaken wahyu purba jati asmane sinareng wahyu den andhapaken kalian Sang Hyang Bathara Narada cumelorot manjing dateng angga anggane saksi Begawan Gandrung Manik persasat kaya dening curiga manjing dateng ing lebeting warangka bayu apa ndoro aku kok tumiba wonten dhewek nenten apa yo
Lho. Aku gak ngrumangsani jomblo, aku gak ngrumangsani. Tapi aku rogo mebiar. Ya aku sak kiwa tengene dempok pertapan kaya ndarbeni cahya. Sing kaya tejo cahyane jomblo hagem, Mbok. Iki mang polong. Tah wayu kira iki. Ya mbok aku yo gak ero. Hagem, Mbok. Kok gak aku sing dadi wong rungit taun. Apa umpama reang Ndoro. Sing dadi wong longit esuk-esuk pun jigrang ten warung. Kate lapo? Yu sarapane yo rong piring yu ngoten kula niku. Lah terus mbuh maneh rong piring. Lah terus kula nek ditarik dhuwit kula jomplang mawon. Panjen kono nduk sempel. Ngene yo jomblo yo. Siramu tau tak janjeni. Wong janji ku abot yo jomblo. Hageh, Mbok. Janji napa, Ndoro? Aku wis ngomong karo awakmu jomblo. Meneng ana kene mengko dadi uripmu enak karo kepenak jomblo. Hageh, Mbok, jek eling arek kancane rek. Lah terus ya napa? Umpama siramu tak dadekno bronto jaya ya memoh rek ah. Ya apa jarene? Wong wis kaya ngene dadi Ndara Bronto Jaya ya bongko. Wis koni senamu anutuh karo aku. Wis mesti kepethuk enakmu karo kepenakmu jomblo. Hageh, Mbok. Lah terus umpama Ndara yang dados Ndara Bronto Jaya terus yo napa? Temono-nono resi Begawan Permana Dewa. Hageh, Mbok. Lah jalarane napa kok nemu? Mergo iku kebimbang karo Bronto Jaya iki. Hageh, Mbok. Lah terus umpama yang nemoni kalih resi Begawan Permana Dewa, njaluk apa dituruti, Jomblo? Hageh, Mbok, cocok rek. Saya kira rezekine besut, Mbok. Apa jomblo? Rezekine anak kula besut. Lah kene apa kok rezekine anakmu? Mergo anak kula njaluk sepeda meo. Sing anyar lho. Ho ho ho. Kon iki iso ae kon. Nggih, pon kula purun, Ndoro. Tapi nek enten napa-napa ya napa. Aja kuwatir tak jangkung saka Dirgantara. Wah cocok, cocok ning. Muga-muga iso dadi. Dan pandeng kalian mangun diwangsa. Sinar pandeng pandengan. Mboten kraos jomblo menika sampun luar kanan. Dan sabdo kalanan reksi Begawan Gandrung Manis ger dados Bronto Jaya mangun di wong sobayo. Iki lha apa kate ngerangkul-ngerangkul barang iki. Aku nek eling-eling. Lho, wong pendhita ndorak. Aku nek eling-eling.
kaya biyen ageh mbaya apa rek. Dewek niku lan apa kate ngrangkul kula. Awakmu saiki dadi Brontajaya yo ambel. Lho gak ngandel jarene. Kono banyu sing bening lho. Ngocono banyu kono. Ageh mbok. Masa iya srek. Kapan aku dadi Ndara Brontajaya? Nah aku mau jauh egal-egal ngono kon. Lho gak iso rek mampu koyo ngene ya sing ngene lho ngono lho. Lho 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 lho. Oh, wayu te bayang. Wis percaya ya? Nggih, Ndara. Reyang percaya ka dhewekne. Mbok rungit temenan rek. Lho, bangke aku kok koyo ngene sae. Wis keturutan besut nek ngono rek. Sot keturutan nak kono tak tukono meona. Wes aku nek ngene seneng. Kon mlaku aja kregal-egol kon nang ndi jotos wong bongko kon. Ya jajal se. Membakno rupa karo bendaramu Brontajaya, suaramu. Ageh, Mbok. Suara wis lek grek. Wes kaya ngene iso agek-agek. Ya cacak-cacak sik cacak. Brontajaya apa ya padha waras ah. Nuwun nggih. Kula iki kanthi wilujeng mboten enten elangen napa-napa. Mbok sing ngapi apa sih? Lho gak iso rek kaya apa mau padha mosok iso. Ya membo ngono ae. Ya Brontajaya padha waras ah. Nuwun nggih. Nggih kanthi wilujeng mboten enten alangen napa-napa. Ho ho ho. Kaya wong gandeng kon. Sing ati-ati lho kon yo. Kon nek kate konangan gapek wong remek dudu aku lho. Lho isih ya kok sik kok sik kok sik. Dare jawete jangkung karo aku. Kula niki purun tapi dhewete jangkung lak ngoten. Iya wis tak jangkung wis tutut ana. Sinten nambine niku wau begawan sinten? Resi begawan Permana Dewa. Rangkulen ngono. Lho. Kakang Resi begawan Permen Dawa kula niki Brontajaya lho ngono. Jangkung nak bomblo nak
Supedahar kelawan nendro. Dewa jagat sang yang binatoro, dewa yo badoro. Ono ing kasatrian Madukara kok ora ono Brontajaya. Ora ono Wara Srikandi. Iki nang ndi Brontajaya wong ayu? Mbok sirahmu kek ngetok karo aku cek lego. Pamikiran aku apa odeno? Ora wurungo Rejuno bakal tak pateni Rejuno. Aku kaya-kaya sepet meripat pun dulu klan Arya Janaka tak ketok gulune Rejuno. Wong ayu, loh. Iki sapa iki? Kok ana Brontajaya megal-megol iki sapa? Kakang Resi Begawan. Kula nggih kula niki Brontajaya. Menapa panjenengan menika Resi Begawan Permen Dawa ta ya napa? Gak ngono Permen Dawa kakekmu ngono akone. Kakang kula niki lombok sampean rabi napa sih kula niki? Joyo kon no sampe rangojo sembrono ya kunes nene sekarane lale uwa lela lela titik kelapa. Dewa jagat sang yang binatoro dewa yo badoro. Siramu ku kok ora pangling siramu Brontajaya ya kon. Nemon nengge boten lepat nggih kula niki Brontajaya mbok-mbok. Gak layak ayune tanpa tanding. Widodari sekedipun jul siji ora ana nandingi ayumu Brontajaya. Nggih wong kula Brontajaya sing sak mestine mbok-mbok. Lah sirahmu kok banjur melayu junal-junal bengok-bengok karo aku. Kula niki pun jengkel kalian bojo kula. Gak ngono. Jengkel kok karo Rejuno. Ngene nggih kula niki lho. Bendina disadu imawon kalih bojo kula. Dadi siramu disaduki. Lah ya napa sih kula nek dipikir. Kula niki dadi wong wedok. Bojone Rejuno niku katai 44 lho ngonten. Bojone Rejuno 44. Nggih, Brontajaya kula Wara Srikandi nawang wulan nawang sih dresana lo dresana wati sak pitunggalane. Bayarane Rejuno niku pinten sih? Dadi satriya ana negara Ngamarta, bayarane pira bojomu? Bayarane bojo kula namung nek mboten salah nggih 15 yuta lho ngoten. Lho. Lah wis cukup.
cukup nopo dibagi wong 44 sampean pikir ta. Banjur kula niki disia-sia, sak wulan kula niki dikae blonjo nek mek 15.000. Gak ngunune. Dikae rejune mung 15.000. Nggih, kula niki kula wantun yakin, yakin tak niku kula wani. Jadi terus lamula kula niki nyedi pegat mawon mboten dirabi wong ganteng mboten napa-napa. Wong ganteng-ganteng ganteng mek ganteng tok tapi duwit gak ono tanpa guna. Lah terus mula bukane sampean rabi ta kula kula tak njaluk pegat kali bojo kula. Loh. Njaluk tak rabi kula cek dibegat bojo kula dhisik. Masih dirabi wong tuwek-tuwek pokok duwe akeh. Yo. Kiramu kersa tak palakrama yo. Nggih. Yo, yen kaya mengkono iki dina seliramu tak jak mlebu ana ing panti panjenengan. Lho, nggih kene sik-sik. Kula mboten percaya sik wong gurung dadi bojone kok dijak mlebu nang kamar. Nggih, kudu enten buktine sik. Maksude bukti nggih kula sampean kae dhuwit dhisik lho ngonten. Engko nang sampean seneng kalih kula mek lelamisan tok mawon. Njaluk dhuwit. Aku manggawa teko omah. Tak hitung 11 juta kok tak hitung. Tak kekno kon pira? Nggih tak pek kabeh sih, kula pek kabeh sih. Waduh, lah panjak-panjak meneh ya apa? Nggih, urusane meneh lho ngonten. Yo. Iki ana dhuwit wis 11 juta gawon. Lho, nalika dhuwit sakmenten katane mboten kalong. Ya kalong kanggo mbayar nikah mang iku mang. Mbok-mbok. Lah nek ngoten lho, ana dhuwit kok abang-abang niki mboten palsu. Hus. Palsu kakekmu ngono. Lah nek ngoten nggih, kula purun. Sampean napak-napakno. Tapi biasane lho, biasane. Apa biasane? Rejuna niku nek jange napa-napa kalih kula direngeng-rengeng dhisik lho ngoten. Njaluk direngeng-rengeng. Lah yo napa? Wong kula niki bojone satriya sing ganteng sak jagat. Njaluk direngeng-rengeng. Sekono tindingane sih. Liu liu. Padang muni dalu. Saya rino kemapiaro kaya prada Brontajaya mangsa panglinga mring slira lho wong ambek bojone kok dadek lah apa? Nggih, lho muga-muga ya slamet to. Gak ngono slamet ya apa sih? Mas wi rangku
la o war to jak ten pundi sik kula niki ya samestine sik wong jenenge bojo ya tak jak menyang ing sanjuroning panti pajineman. Panti pajineman niku napa sih? Lho wong bojone satriya kok gak ngerti panti pajineman. Panti ku tegese panggonan, pajineman niku paturon. Lho tata aku dilebok ono-ono kamar batose mangun di wongso lah umpomo aku kok dilebok ono sanjroning kamar terus digeletak ono kasur terus aku dibuka terus ya apa aku mindane tolu-tolu ningunu menika mak batose mangun di wongso sanalika saking wedine mangun diwangsa keringet kotos-kotos keringete mangun diwangsa lah dening kanane silareng keringete kotos-kotos ger ilang Brontajaya dados mangun diwangsa malih. Kakang Mas kula niki lho sampean dukno napa ose gak ngono wong gorong tokok jerone panti pajineman kok njaluk mudhun. Nggih. Kula niki lho kudu pipis lho ngoten. Heh? Kula niki lho wak kudu pipis. Wis gak apa-apa wong dipipisi wong ayu wae gak apa-apa wis. Pipis ana pundak kene. Keracak-keracak. Gak ngono. Kok niku pipis tah kaya pet. Nggih, pancene kula wau mangan lontong telung piring kok kula. Gak ngono kok tambah abet. Loh, mangkon ndi wae kowe? Parek ora ngajar. Tak sayang-sayang kowe dewe.
kiri arep kula niki ngene kentu. Kira apa? Kula niki sampean tulungi kula kene bongkon. Kula niki sampean tulungi ya tapi kok nggih, tapi kula sampean tulungi. Kok niki lha apa malah? Kula niki digapuhi wong tarwan oleh duit tarwan. Gak apa-apa blas ini. Lah duit 10 juta kan gawe iku. Aku mbok selamat tek tak gawe gemem. Umpama gak tak gegem wis ilang. Ha, teparet apa sirahmu sing dadekno Brontajaya? Madang yalam kepramenya wancinira sang Bagaskara kurang ajar kurang ajar kurang ajar siramu dadekno jomblo dadi Brontajaya kaya-kaya mirang no. Apa orang ngerti yang aku pandhita saka ing dempok pertapan abu-abu langit siramu sapa wani gawe wirangi pandhita sing lungit lho cetoman iki ana menungsa ngakoni lungite ya dek toman iki mongko sing samestine nek wong lungit iku gak tahu ngakoni kadik dayani ku gak tahu merga langit iku Gusti sing andar beni manungsa mung kanane yaiku mung saprebo nglakoni ha pandhita genthong umus kon wani karo gandrung manis tak dodhok dadamu mungker batangmu keparatku. Thank you.
Kacari toro si begawan Gandrung Manis sine betakem tambe winong badhar para Pandhawa. Kacarita sekabat tribah wana punggung sinebetaken tambe winong badhar Antarja Gatotkaca Kapiwara. Paniro katon dawu yo kanca dumandang lopes kontor bares lumapa bareng rampa lopes kontor bares jos ayo surake utama niro kaku suara kita gese wong cilik utama temen kakong jenenge wong lanang ngocolaken brajanira tansisip
ngoculaken tegese mbalangno brojo gegaman tan sisip nora luku jangga pronggul capaniro dawu jangga tegese gulu pronggul tugel dawuh roto tan ponco tali purno ponco tegese limo porno arani ilang nindaken sorti ambal-ambalan kaping tigo antoro kerendo timbang bawa klan sembodo anane wong belai soko lali wong kena songko baeno dasar wancining mongso kolo wanci tegese wayah mongso arane mangan kolo belai bandri beduk tengaling sir panasing gatel gumatel beduk dan jagur mau ono yaiku ora ono yaiku jaya jayaning Arya Janaka apa sih resi begawan permono dewa sinar pusaka inggil dan lunjak andap kadodoki tamengi dodo Badar dosa muka klan Betari Durga kaya gunung anakan wonten madya madyaning alun-alun kraton Batana Kawarsa mboten mangertosi menawi Sri Kresna nglepasaken pusaka cakra sanalika pusaka cakra enggel dan lunjak andhap kadodoki mecitat bebitinge luar brengkese badar sanghyang Bathara Kala Thank you.
sampun paripurna lelampahan sedalu mopo ngandhapipun Wahyu Purbajati ingkang kesinungan menika para kadang Pandhawa ing tembe wuri dene kanane para Pandhawa saged ngayomi sekeng para kawula ingkang manggen wonten ing karang perdesan wonten ing pategilan wonten ing lebeting kita sedaya kemawon saged kayoman kan Wahyu Purbajati kala wau. Lah dening sing nyandang gerah enggal saras dene ingkang kekirangan sampun kacukupan wonten ing negari Ngamarta sumrambao dateng ingkang kagungan kersa saged ngayomi sekeng nusa kalian bangsa dene kanan menika sampun kesinaran tirta pertanda kaya ana Andrawina bujana panutuping kekayon. Dipersembahkan oleh Venus Foto dan Video Syuting Mojokerto.